Yuk langsung kemauan kalau timbali salah satu galing Suwarawati kondang kalau komedi saking Ngasem mbok mane oklik sak kecamatan Ngasem. Yuk kita panggilkan siapa dia kalau bukan Mbak Ulin Temenul. Semoga ya. Siap. Mbak ya, sik ya. Kasihlah. Kalau wis siap lho. Aku lapan dukungmu. Patriot proklamasi. Setia berkorban untukmu. Kuwi nenek capek lo, gurine apik lho kuwi. Piye? Ayo maju kuwi gak ono. Ana gumu. Bocah pelo gumu-gumu. Sing gumu-gumu apa? Uler. Aku lho gremeti nek ngarani uweng gumu-gumu. Grumu-grumu. Wis. Wah, walah. Apa mondol kabeh lah ngono. Gara-gara kowe iku lho. Apa-apa aku carry. Andasmu ra keri. Masa cepeti kayak iki. Iki lho, Dik. Dadi iki lho, meneng. Lah yo ben Hei. Aduh. Apik kok terus lagune ngene. Saben malam Jumat ahli kubur mulih neng omah. Menika sae napa sae? Benekno ben apik ngono lho kok. Jahat. Kayak kene lho. Lebokno. Tujuku. Alon-alon. Prontol kok iso ki. Lah ngene kan apik to. Sitok gas. Stamkas. Sing kuning. Kuning, ayo. Kok nek bar aja go mulih lho, Nduk. Tukune ya larang. Apik pernah. Apik. Wis kaya wong edan ning pasar Jampeti lho. Pencilaan kok so. Katak jak lho mek kok nek ngono kuwi. Lah kok budal mek sapa emang? Lah, Wong budal menurut aku apa ngejak. aku tak kon ngetro japrak rano. Ndang to nek pengen mulih dadi papat kowe. Anak kowe iki aja melok-melok ojekanmu mbok uncal karo Deni. Budal rene iki kae ngantene wis siap. Sampun siap semoga. Dino Minggu ya. Dina Minggu. Lali janji. Lali janjine. Aku yang anu film ganti Pak sesuk sing blas ilangi aku udah terus. Ya, niki loro nggonen apik. Kok tinggo kabeh? Wis kaya ODGC kowe. Odo GGG. ODGC. Orang dalam gangguan jiwa. Joget Rana.
Ngapuntene Mas Santo nggih, niki listrike mati sing kangge orjene. Dadi sampun sampean ngaten niku mawon. Apik ya. Ayo, mlaku. Nah, ah. Nggih, matur suwun Mbah nuwun monggo. Cek. Apik ta tapi? Ya wis. Mano onde-onde. Oh. Ngomong-ngomong. Mbak penyanyi nembe dugi. Ya Allah, niki saking pundi Mas penyanyine? Niki saking Karangpaing. Oh, tok kono. Karangpaing niki RT-ne Karangpaing. Aku tek seragam lah ambekan pengantene. Wancane apik kok. Mas manten, halo. Walah dul. Duh, jenenge Dul to. Balamu ngopi? Alah balaku kopi dul rokin iki. Malah kopi. Mas, ngantene lho apik nggawe jas, Mas, kayak DPR. Sampean biyen ngantenmu yo nganggo jas? Aku nganggo jas. Jas udan. Woe piye ngantenku udan bledek endi-endi kok. Diar aku terus ndep pipis gini. Yo apik ngene iki Mas nganggo blangkon sing ganteng kayak ngene iki. Aku ya luweh aku gak nganggo blangkon. Nganggo apa? Nggih helm ndi. Tak numpak motor geng-geng. Ora tuwabrak bojoku. Nduk, nganten ki ya tetep nganggo blangkon to. Heeh, dadi nggo helm iki. Nganggo helm berarti. Ya balang-balangan ngono ki Mas, Yo beras. balang-balangan aku ora balang beras. Heeh. Balang buoto ngono Ivan kalau aku. Bojoku moncrot kabeh tak balang. Iki takok kornorno to. Yo balangane gantal. Oh iya, ya kayak nganten-nganten gitu nanti. Kok rumangsamu. Sik, mundur. Mundur. Kuwi lho nek ya Allah raine gak ketok kaya bakal ndok pasang jabat ku lho. Anu ambles raine. Anu jilbabmu kuwi piye le, Nduk? Iso penceng kabeh kaya Sapa lah? Sing jilbabi sapa nek gak kowe? aku masuk jilbabi to, Dik. Heeh, lah kuwi ini Ah, ya. wis, Ya Allah, ayune ya. Oh, bocah kok ayune ngono. Heeh. Ki sisi toke pilek ketok iki. Rengos-rengos modele. Iso nyompros kabeh. Wes. Mas mantan guyu, anjuk duwe, Mas. Kok njuk duwike piye to? Ah, angger dul, kopine dul. Sampean ketok yo pilek lho. Sisi. Yo pilek jere. Anu ku angger pilek biasanya tuh dicucup nganggo anu. Nggo sedotan pralon nih. Pralon tuh mbledos ngono. Yo langsung cucup. Ayo. Jan-jane Jan-jane kowe nengan. lole. Yo, lo. Sajanyu priyane. Sing duwe galaksi dekorasi. Neng Pak. Ya. Tutupnya samboyonan yo. Mas manten atau wegang men santet dul. Guyu to Mbak Sumi. Kandani ya. Ayo Om. Dina minggu sing tangguh. Kowe ngajeng ning tawang. Iki ora uklik. Campur sarine awake dhewe. Menak. Lah.
Iya. Kene sing balikno iki. Alhamdulillah 1 2 3. Apa kiliber. Kok mbek kili barang to? Iki bokong apa ban gandeng to? Sok ngene ae lho Mang Api. Mongko. Sing kono sopan, Piye? sing kene mapan. Ngene terus tak tambahi selawe ya. Alah selawe ae kok gampang. Betul. Selawe ngeblak dhewe ta. Tak delok lho ne bayi siji undange. Nggih, Mas tawakno to Mas. Mi. Aqua, pomi, kopi, teh hangat. Maison, pomi, cangcimen, kacang kuaci permen. Gua anggap ider ning sepur to. Cek usum to dhewe. Wong kene nek apik ya. Sing teko digendumi mie ya. Dan aku enem. Alah, nggonku diandumi apa? Kene apa-apane. Masa? Mangkane mongko bare wah sugih ya ngono kuwi. Seje desa mawa cara. Mie mindah nih depe sak kedus ya 50.000. Penyanyine yo kayak itu, Mas. Anu, penyanyine Balang Watu Mas. Jual hati Mas Anto. Awas aku iso omong melok. Sing gablek tanggapan yo sapa? Oh wis entek. Ora ndek tanggapan. Kena wong jelukin ape uklik lho ning gerdu. Apa tak obrak? Pak Nopi iki anu jope diakeh. Pak Inggi tak dari aja main gi aku ngono. Aku ora dijak salah. Gak apa-apa kok. Neh. Saiki jan. Jancane kowe nek ganti. Lak-lakan. Ayo Nyi. Hei. Abah to saka rengel tekakno kene kok. Ayo. Rogo Samboyo. Sungkir wali. 50.000. Tenane. Iya. Satu-satu Alah iya wis tok 200 bayar aku pek kok. Wis lunas kalau. Tak gowo aku kabeh. gulung-gulung. Alah pisan ae ya. 100.000. 100 Kowe ngenyang tak bacok dhewe lho kowe kok. Tenan ora? Iya peta. 100 ya. Iya. Kok ndi? Kok kono dhuwur penuh nyeblok. Tenan ki aku. Ya, tenan. Ngono sih. Sik. Kayak contoh. Jungkir walike piye? Kayak contoh sih. Kayak contoh sih. Contoh. Iya. Contohnya piye? Ngono. Sik, ngono. Ketatap apa loro to biasa sambatem. Sik, Gak ketatap. kuwi lagi contoh. Aku mang ketatap apa le? Eh? Sok gadul. Kuwi contoh. Contoh. Sing Eh? jungkir walik. Iya, Contohe. contohnya. Saiki sing contohe kedua. Lho, sing asli dia kan sing palsu to ngene-ngene to. Kacek selawe gembuk tuh. Lho, jere contoh. Lah iya. Lah ya mang to. Lah wis ngono ya. Lah ya ayo. Ya Allah. Mas, contohno. Jatuh merata garane sakmono nop iki. Gagi. Jatuh ndi bos. Alah wis to. Piro lah kacek 100 ya kok. Satu sopo kacek 300 dik. Contohne. Dari Pak Nopi gue promosi. Wis to gampang aku langsung jungkir walik gulung-gulung rono lho. Acen kleru goblok. Tenang. Mas, ternyata kamu botak ya? Ya Allah, kamu botak ya Mas. Ya Allah. Tak dono gelenge Bu, ki gelenge. Oh, ki dalan tuma Bu. Nah, ki dalan tuma. Piye to? Ki
Lho, apa no? Kuwi aja dikek kono. Goblok. Aja melok wis esuk. Nah, arep ben kendake nyapa kok. Kok batak karo busiku. Aja ngono to. Aja mbok ingeti. Iki lho. Kok karo nyapa? Ben Mau aku lah aku gelem kok kowe mah. koyo rumbuk. Kaya nggon dhewe apik ngono. Ngono malah tak gramason kene. Obat suket kuwi. Kuwi lho, coplok. Lah diapake to benke kok. Coplok. Kenapa wong iki kathil kok coplok? Nggon-nggonku dhewe kok. Ndane yo lho. Ndane untung bledos kok terus. Piye? Apa kon salto ya? Tapi lah aku salto apa ora? Enggak usah. Usah. Kok malah hotel mijit kok ngene ning kono. Iki ben kene kene Ya Dik, mau aku nek kowe ngono kuwi. Pengen mulai Kucis, aku. kucis, Dik. Kucis. Mas, Mut kowe gak pengen ndelok mut. Mas, silai kedungu Mas. Kowe gak pengen ndelok. Hei. Ya Allah Mas, karek tarik sipi. Apik. Aku wis kaya Wahyu to. Wahyu kalau sebo. Nyembur kowe kuwi. Nyanyine apa terus aja lagune sing anu religi lho, religi. Ya badrati. Saikona. Apal. Pedet lagi kuwi. Iki lagune apa yang rene ta? Lah iya. Bila kamu di sisiku. Kowe terah wong julu senengane Bagong terah itu. Zamane Mutiara kan dhewe senengane Bagong lho sama kowe. Wong kene nek gak Bagong katek 50 ya moh kok. Hati rasa satu. Karo petel iku. Iki sing mataku ambles iki. Yuk. Satu tak bertemu hati rasa rindu. Saya tak tonton. Kaya apa ta lek? Jalur duit Pak Yanto ya. Iki lakon apa to Ron? Hop. Lagune ora kuwi. Sing piye? Nek kok kon ngemis lagune ora kuwi. Piye? Gelandangan. Oh iya, kleru. Ayo ta. Oh, siapa Ibu? Siapa po? Iki kentu. Ketu. Ketu ajaib. Ayo. Siapa Ibu ya? Heeh. Sangu to? Ibuke sangu ora? Kok ibuke sangu ora? Gelandangan. Iki ketu ajaib. Iki kok melok enak. Keduk Nesta sing duwe. Matur suwun Bapak Ibu rene sampun sekap monggo sedaya sami kundur. Sik. Duwe Bocah ketu iki. dijal. Ketune sapa? Kowe pas Bayu kok so. Duh, iki ketune sapa? Ya. Saiki ketu karo dhuwit larang ndi? Larang iya ya. Lah iya. Lah ya ketune tukune nganggo apa? Lah iya nganggo apa? Nganggo dhuwit. Lah iki ketune sapa? Bayu. Lah iya tugasnya diolehno. Bayu. Lah iya. Lho, sik to. Piye to? Nasibe piye kuwi? Lho, salahmu sapa ngongkon ngebokno ning ketu? Lah iki ketune sapa? Bayu. Lah gak dijaluk. Iya, Lah sapa sing ngongkon jaluk dhuwit? aku gak njaluk. Aku dhewe. Lah wis jaluk ora? Yo, Yo mana Bayu, sakno omahe ado. penyu mensret ora kowe? Lho, iki sik to ki ketune sapa? Sik to, gorene to. Sik to. Diakre. Hei. Iki nek inten mutiarane iki aku lho ki mung sing ngekeki. Hei. Ya Allah, balaku ning kene. Ngene Mbah Modin. Matur suwun Mbah Ubin, Nggih. Heeh. Kene balane ngesakno kayak gini ae. Disimpen sing rapi. Disimpen sing